ketok Nikolen wis ana paribasan. Apa? Tuku acar nang Sedayu. Apa iki? Campur sari Blitar penyanyine ayu-ayu. Sik kurang ae. Ya saya sik kurang. Tuku acar nang Karanggeneng. Terus Campur sari Blitar pancene gayeng. Kandhane gak percaya. Ana objek wisata mau. Nah, nggih, kathah Kita Mas. pakai sumber udel nggih. Apalane panjenengan mek sumber udel tok to? Aku lho udele penyanyi mah. Ada objek wisata sumber udel kono mau ya. Ancene daerah-daerah iku wisatae dhewe-dhewe. Mangkane nek mari ndelok ngono mang ndelok iki. Apa? Neh. Mungkuk. Oh, pancen wis blenger, wis tuwuk kok. Ya gak ngono. Tukaran maneh tak gegeran maneh ta. Ojo geger. Ya, ayo apa lagu malah capek gunung. Capek gunung. Capek Iku gunung. mangko SMS terbanyak. Oh, itu mau. Jadi dulu-dulu kan pada SMS. Nggih. Jaluk lagu sing disenengi apa? Lah iku mang ternyata capek gunung adalah yang terbanyak. Kita layani pun kuatir dulur nggih. Jenenge SMS mawon mesti dilayani. Iki termasuk Handoyo ya wis Nomor lek SMS teng pundi Mas Pandi? Handoyo no. Nek jenengan pengen SMS, para kadang teng dalem mriku teng studio nggih nomore dititeni 085 850 671 954. Nggih. Sekali lagi 085 850 671 954. Teng mriki wonten Mas Pandi niki. Ah iki. Lah niki nggih. Pokoke permintaane lagu mesti dilayani yang terbanyak. Lah ngaten. Ya wis. Kula siap melayani. Siap melayani. Kudu melayani akas ae pokoke. Gak kapok-kapok ae. Hadiah lagu dadi-ati sareng ning Dian Punjung mangke wonten panjenengan sareng Ning Nikole. Kole. Nggih. Jogo laras. Monggo.